Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir maring Gusti Allah. Dadi syukur-syukur le maca zikir la ilaha illallah. Nek lebar subuhe cok ana zikiran ora ya, Kang? Cok ping pira? Ayo paling ora ke ping 100 ngono wah. Wong zikiran lebar subuh ming 3 jan kere banget. Nggih nggih. Ya nek lebar subuh dilegake. Kula niki nggih gek latihan. Karo bocah-bocah niku nek lebar subuh niku lare-lare tak latihan tak jak bareng-bareng zikir. Paling sithik ping 1000, kadang-kadang nganti tekan karo 1000, kadang 2000. Niku tiap lebar subuh. Kula nglatih awak kula dhewe lan ngajari karo bocah-bocah ayo bareng-bareng mengko nek tekan tuwa ben mapan le padha maca. Wong nek ora latihan pel sakniki niki engko kadang-kadang nek wis tuwa rada anu njur aras-arasen e. Nggih napa mboten? Wong jenenge maca la ilaha illallah kuwi nek ora dikulinake apa zaman sehate engko nek wis gering abot boten. Kon maca zikir tetep boten. Nek kula sampean ki mesti kulinake zikir, ngulinake maca la ilaha illallah niki mangke saya tuwa mbok ya lara niku dilalae lesan iki ge ngucap la ilaha illallah ora angel, ora aras-arasen. Niki sedaya wae dapur latih. Dawuhe Kanjeng Nabi kon padha ngokeh-okehke oleh zikir maring Gusti Allah. Lah niki wau dijangka sedina sewengi iki syukur bisa paling ora lek maca la ilaha illallah iki genep ping 1000. Ayo arek ping 5 ambalan ya luweh, arek 10 ambalan ya luweh. Nek sedina sewengi iki nek bisa jumlah iku genep 1000. Niku insyaallah kula sampean klebu golongane wong sing ngokeh-okehke zikir maring Allah. Ane nek sedina sewengi iki mung ping 3 barang kuwi ayo kere nek ngono iki. Nggih nggih. Saniki monggo awake dhewe dilatih dhewe. Terus kula sampean kabeh didhawuhi karo Kanjeng Nabi. Nek angger wis kula sampean padha bisa njaluk ngapura dosane maring Allah, padha ngokeh-okehke zikir maring Allah. Dawuhe Kanjeng Nabi tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Kowe kabeh karo Gusti Allah tetep arep dilebokke nang swargane Allah kanthi slamet. Dadi le usaha iki ya pel sakniki tasih urip niki. Mangke nek dadak pun mati mboten saged. Aku lek nglakoni zikir sen wis mati mboten saged. Mboten saged. Wong-wong niku nuwun sewu. Durung mati. Nalika sampun klokor-klokor niku lak urung mati to ya Kang ya. Nggih klokor-klokor niku upama kok kula sampean ki iso njaluk ngapura karo Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapura dosa kula. Ning wis klokor-klokor lek muni ngono, iku ora ditampa karo Gusti Allah, ditolak kok. Ditolak. Upama wis klokor-klokor kok gak njaluk ngapura niku ditolak. Dadi mula kula panjenengan sakniki alhamdulillah upung isih do diparingi sehat, diparingi waras, monggo bareng-bareng diajegake le padha njaluk ngapura maring Gusti Allah. Diajegake le padha zikir maring Gusti Allah kanthi maca la ilaha illallah. Wis kasarane tembung khususe nang wulan Rejab atau nang liyane Rejab kita sedaya menawa wis mangsane ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca zikir. Atus monggo. Tak angen-angen ya pancen kados awak kula niki upama iso nglakoni zikir sedina 1000, istighfar sedina 1000 ngono ki wae ya mbah jeh kuat setahun mbah ora kok. Ana mung gari 3 dina lah ya mung bela oleh 3000 to ya Kang ya. Nggih mboten.
niki kudu dirasa awake dhewe iki aja kok duwe pikiran aku menawa lek urip jarak 100 tahun meneh anggapmu. Nggih nggih. Lan iki. Lan Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh man qala la ilaha illallah khalisan mukhlison dakhalal jannah. Sapa wonge kok ngucap la ilaha illallah atine ikhlas ora pamrih apa-apa ming pamrih ridane Gusti an ati iki eling tenan karo Allah nalika lisan ngucapake la ilaha illallah atine iki melu barengi atine ya maca la ilaha illallah bareng karo lisan lek maca la ilaha illallah. Niku nek kula sampean bisa kaya ngoten niku dijanji karo Kanjeng Nabi, kowe bakal dileboki swarga karo Allah. Wong lek maca zikir ikhlas. Wah ya jebulane zikir sing iso tekan atine iki ora gampang kok ya Kang ya. Zikir ping 100 ini kadang-kadang sing mlebu karo atine iki mung 10 mbah ana mbah ora kok. Terus mboten. Awang nyatane lek zikir bantu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nganti ping 100 bantu ning wong ya mung cocote tok kuwi. Oh nyatane atine cangkeme la ilaha illallah atine. Terus ya jadi angel. Zikir sing khalisan mukhlison niku dalam artian lisane zikir ning atine uga melu zikir. Niki sing barakake ngendikane Kanjeng Nabi bakal dilebokake swarga wong sing zikire iso kaya ngono. Mila monggo awake dhewe wis mangsane padha nglatih pribadine dhewe-dhewe. Bab zikir tekan atine nek mboten dilatih piyambak mboten saged. Kedah latihan piyambak. Nek ngendhalke wong liya aku tulung ditunggoni tak zikir latih mboten saged. Kedah awake dhewe nglatih dhewe. Lisane ngucap la ilaha illallah, atine dimelokke bareng muni la ilaha illallah. Niki insyaallah angger bola bali lek latihan mangke dangu-dangu saged dados. Kita niku lek zikir bener-bener khalison mukhlison liwajhillah. Iki sing zikir karo cara ngendikane Kanjeng Nabi sing marakake arep dilebokake swarga dening Allah ki zikir sing kaya ngono iki. Kita menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi waman soma yauman min rajaba yabtaghi bihi wajhallah dakhalal jannah. Sapa wonge poso ming sedina wae lah nang sasi Rejeb niki. Ning lek poso kuwi ora ana tujuan apa-apa ming ngarah ridane Allah. Aku tak poso Rejeb sedina ora ana pamrih apa-apa aku ming ngarep-arep ridane Allah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi wong iki nek nglakoni poso iso kaya ngono kuwi iki bakal dilebokake swarga dening Allah. Lah mila pupung kula sampean isih do menangi sasi Rejeb, muga-muga do diparingi pitulungane Allah. Iso nglakoni poso ora ketung mbah sedina rong dina. Iso ngokeh-okehke maca istighfar, bisa ngokeh-okehke maca zikir, bisa ngokeh-okehke maca tasbih. Niki mangke sedaya nang wulan Rejeb menika pancen wulan ingkang agung. Gusti Allah maringi kanugrahan dhateng umat Kanjeng Nabi ingkang boten sekedhik. Malah nek cara Kanjeng Nabi le ngendika wulan Rejeb niki pancen wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Saking menika muga-muga awake dhewe wong ahli Selasan diparingana pitulungane Gusti Allah. Syekh manahe sasi Rejeb. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi nalika dipun tindakaken Isra niki Kanjeng Nabi diparingi presa ana bengawan. Ngertos bengawan nggih? Bengawan ki cara gampang blumbang ning amba ngono wis. Ana blumbang ambane pol. Niku banyune niku rupane putih kaya banyu susu. Dadi kaya wedang susu.
nek diicipi rasane legine ngungkuli madu, nek diombe segere ngungkuli es. Masya Allah, ki nang dunya ora ana kok kuwi. Kanjeng Nabi akhiripun nyuwun pirsa dhateng malaikat Jibril, nika naminipun bengawan napa malaikat Jibril? Nika ingkang naminipun bengawan Rajab Kanjeng Nabi. Lah toyane nika disediakaken kagem sinten? Ingkang badhe ngunjuk toya bengawan Rajab menika sinten? Menika sing kersanipun Allah. Toya bengawan Rajab menika dipun cawisaken dening Allah kagem umat panjenengan ingkang wonten ing wulan Rejab do ngokeh-okehke maca selawat. Dadi keuntungane nang wulan Rejab ngokehke maca selawat niku mangke. Nang akhirat arep diparingi omben-omben saka banyune bengawan Rajab. Ha kok arek digawa nang mahsyar kok diombeni banyune bengawan Rajab niki mpun mangke mbok dipe nang mahsyar pirang-pirang puluh tahun ora bakal krasa panas, ora bakal krasa ngelak. Bab oleh syafaate Kanjeng Nabi ya kuwi merga dilantari dombeni banyune bengawan. Ha niki oleh ya pesak niki lek awake dhewe kudu golek rupane apa maca selawat. Ya diajarilah. Wong tak angen-angen kula niku maca selawat niku ping 1000 ku ya ora nganti sak jam kok. Nek kula niku panjen potongan wong keset. Dadi lek maca selawat nek dong kisah nika nang montor niku karo mlaku ya teka karo nggodhoki tasbih. Kayak winginane nika kula kisah nang Kebumen. Wingi ding malahan wingi kisah nang Kebumen. Kula mangkate rada lemes kae teko meneng wae karo nggodhoki tasbih. Ah sekene timbangane gogok nganggur ndak ora oleh apa-apa nek menawa kanggo lan ditampa tak ngomel aku. Lah kula niku saka ngomah bismillah maca surat Ikhlas. Barang tekan nggon Purworejo pojok kulon tekan Bayan, Kecamatan Bayan niku kok tak hitung kok wis iso oleh 1111 surat Ikhlas. Lah terus kok ngono aku maca tak ganti maca surat Ikhlas apa surat Qul A'udzu Birabbil Falaq. Niki tekan nggon Prembon niku wis oleh 111 Qul A'udzu Birabbil Falaq. Saka Prembon tak maca meneh surat Qul A'udzu Birabbin Nas tekan nggone niku isih oleh 111 surat Qul A'udzu Birabbin Nas isih tambah iso maca istighfar ping 3333. Dadi nek ngono dimanfaatke kaya jebul iso ana kanggone. Lawang suwe ya tak jajal saiki tak maca selawat saka Kebumen tekan ngomah karo nunggang montor kuwi oleh pira. Niku alhamdulillah teko Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tekan ngomah kok ya mesok ora kurang saka 11.000 to. Iku jan ora krasa. Nek nglegake jagong ya jan pokoke pedes tenan kok Kang. Leres nang mboten. Among aku kuwi jajal nek bengi kuwi tangi nek dong ora krinan. Angger tangi jam 2 terus salat. Salate mboten ya 2 rakaat. Salat tahajud 4 rakaat. Terus disambung salat tobat 4 rakaat. Disambung salat mutlak 4 rakaat. Terus ditambah salat hajat 12 rakaat. Piro kunjuran Kang ya? Pandika ya. Makanya harus lebar tur wiridan. Niku biasane kula tak ajari awak kula niku wiridan maca Yasin sepisan, maca Waqiah sepisan, terus maca ayat kursi ping 11, njur maca surat Al-Hakumut ping 3, njur terus maca surat Ikhlas. Kuwi kadang 111. Surat Falak pas 11, surat An-Nas 111. Tempun niku terus maca istighfar 1111. Njur selawate 1111, zikire 1111, njur terus ditambah ya Wahabu kadang-kadang 1000, kadang-kadang 2000, njur kok terus ditutup nganggo maca apa kono. Niku angger tekan subuh niku alhamdulillah kok ya rada
rada oleh oke. Nek ya kuwi nek jagonge jagong gogok ora nunggang montor pedese pol. Nek ya aku terus awak kula niku tak ajari dhewe. Ya kowe kuat ra kuat kudu kuat awak kula nggih ngoten. Wong nyatane wong kowe nek dong kok nganggur kan jagong ndobos kaya nganti 3 jam ya ora sambat pedes. Niku awak kula tak kandhani dhewe. Tak angen-angen arek ngopo wis tuwa. Nggih napa mboten? Mengko nek wis tuwa kuwi arek turu amblek jan ra iso ya Kang ya. Angger wis nglilir ya arek turu ki menes angel. Wis sekolah sak derajat sak pangkate gawe nuwun maring Gusti Allah. Mila monggo. Kula matur ngaten menika arep diarani pamer ya luweh, arep diarani apa-apa luweh, ning kula ngomongke supaya oleh pendungane sampean kabeh men iso ora leren nganti tekan mati ngono lho Karang. Nggih, iki kabeh kudu awake dhewe padha-padha wong Islam kudu donga dinonga. Dongane sing apik. Ndongaake marang dulur Islam muga-muga diparingi pitulung lan pituduhe Gusti Allah. Dadi iso nglakoni kaya ngono kabeh iku kabeh saka pitulunge. Nek ora ditulungi karo Allah mboten saged kok menungso kuwi. Leres napa mboten? Nggih. Wong panjenengan saka dalem tekan kene iki nek ora oleh pitulunge Allah ora kelakon tekan kene kok. Kadang-kadang dalan gebegal ngono ora tekan kene kok. Leres napa mboten? Jadi kabeh niku wau cara ngendikanipun para ulama sepuh nek maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku kula jaman ngaji Safinah kali bapak kula. Bapak niku maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku ngoten. La haula ora ana daya kekuatan nyingkiri maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba krana pitulunge Gusti al aliyyi kang luhur al azimi kang dadi menungso iso ninggal maksiat iso nglakoni ibadah iki kabeh namung pitulungane Gusti. Tanpa ditulungi Allah kula sampean iki ninggal maksiat mboten saged kok. Tanpa oleh pitulungi Allah nglakoni ibadah mboten saged. Niku kula kelingan zaman ngaji sorogan kitab Safinah kali bapak kula lek manane ngoten niku. La haula ora ana daya sumingkir saka lakon maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba pitulungane Gusti Allah. Dadi kula sampean iki awake iki dibalekake nang kekuasaane Gusti. Ning mong ya ana menungso kuwi. Wah, kuwi kok ampuh aku kok meni ngono ya. Diomongi aku kok. Dadi ora ngandelke pitulungane Allah ning kaya kok iki rumangsane saka pribadine dhewe niki kleru kaya ngoten iki. Dadi nek ndelok kalimah la haula wala quwata illa billah niku nek apa-apa dakoni saka aku niku klentu. Kula panjenengan pamane bisa ngaji pendak Selasa. Niki kabeh niku nek cara pengendikan la haula ya krana pitulungane Gusti. Ning kadang-kadang ana wah kowe kok ya ampuh temen-temen aku kok. Ngaji Selatan kok ora tau prei aku kok. Niki klentu kaya ngoten iki. Niku malah kira-kira nek ngono kuwi dadi klebu golongane wong sing takabur. Takabur kuwi dilarang dening Gusti Allah. Mila dawuh innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah niku sanget-sanget mboten remen dhateng kawula ingkang padha tumindak takabur. Lah muga-muga jamaah niki sedaya derek-derek kula sedaya ditulis karo Allah dadi golongane wong sing tawadhu. Aja nganti digolongke golongane wong sing takabur. Kabeh namung sumendhe dhateng kekuasaanipun Gusti Allah. Muga-muga niki dadi ajakan kula ni ya wis ngajak mis kaya ngono kuwi paling restu arep ngopo. Ya Pak Lurah ya.
Arek ngajak nyambut gawe wis ra ruso. Nang kita ngoten lho. Cara arek nyambut gawe mempeng golek bondo wis ra ruso. Saiki monggo bareng-bareng ade adang-adang peparinge Allah, nyadong pitulungan lan pitutuhe Allah, muga-muga tekan pungkasane diparingi pungkasan husnul khotimah. Bisa slamet nganti tekan besok ana ing swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Lan ugi kula sanget-sanget ngaturaken matur nuwun dhateng sederek-sederek kula sedaya ingkang wekdal malam Jumat kersa sami rawuh wonten ing ngajengan griya kula sak perlu sama ndedonga dhateng Allah, ndongaaken dhateng almarhumah bojo kula, muga-muga diterima donga panjenengan ngersani Allah lan kanca estri diparingana papan panggonan ingkang mulya. Panjenengan ingkang sama ndongaaken muga-muga diparingi piwales karo Allah. Besok nek ditimbali paringono kabeh diparingi husnul khotimah. Allahumma amin. Panjen wong mati niku ya padha wae karo wong urip kok. Padha wae pripun? Tegese karo sanak sedulur kuwi ya ngarep-ngarep kirimane Kang. Tiang nang alam kubur iki karo sing urip kuwi ngarep-arep kirimane. Kula lek ngertos niku mandang buka kitab I'anatut Thalibin. Nanggon kitab I'anatut Thalibin iki dingendikake tiyang ahli kubur rohipun nek jasade mono ora iso bergerak, rohipun. Rohe wong ahli kubur niki nek malam jemuah niku do bali. Lebar asar niku arepe maghrib niku wis nang ngarepan lawang. Engko anggere maghrib tong manjing roh niki ngomong. Lha ngomong nggih seru. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu mithli. Niki le ngomong kaya cara Jawane, he ahliku, he kerabatku, aku iki nang buenan sing suwe mangsane, gedhong buenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Mbok iya kowe kabeh sing jeh padha urip do melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi karo aku. Niki sambate roh niku nalika pentong maghrib niku kaya ngoten niku. Angko garek keluarga sing disambat iki lebar maghrib iki do kekirim apa ora. Wong ana sing malam Jumat iki lebar maghrib ya ora gelem milim. Ana apa ora Kang? Malah abot ndelok. Ya ora. Oh niku dinteni. Lebar maghrib kok jebul ora temandang apa-apa. Engko nek menawa lebar isya, alah lebar isya kok ya tetep ijen ndelok TV. Iki mandang wis arek jam 12 kae muni meneh. Ya man sakana buyutana wala bisu thiyabana hal minkum min a'adin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing padha gelem nganggo pakaian bekas pakaianku, sing padha maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal. Ayo ana to sing ngedol Tegal tinggalane wong tuwa. Darani ra ngerti. Kae sing tuku mio. Niku ngomong hal minkum min ahadin yadhkuruni. Ana ta salah sijine kowe kabeh he anak putu sing padha gelem kelingan karo aku niki. Lek melase niku apa ana sajine kabeh sing gelem kelingan karo aku. Niku tangise roh le njaluk kiriman tiang-tiang kang tasih urip. Mula nek wong urip kok ora gelem nahlilke wong mati, ora gelem kirim sedulur sing mati, pancen kowe iki urung tau mudhar kowe. Leres mboten? Besok bakal rekoso niki.
Mila saking menika monggo kula panjenengan diwulangi karo mbah-mbah kula panjenengan nek malam Jumat paring ora ki lebar maghrib ya do merloke kekirim karo ahli waris sing wis padha sedo, terutama bapak lan ibune tekan derek-dereke. Insyaallah nek kula sampean ki awit sakniki niki do gelem kelingan karo bapakne mbokne sing wis mati, padha gelem ngirim bapakne mbokne sing wis mati, niki mangke nek kula sampean mati anak putu karo Allah ya bakal dielekke, gelem ngintu dateng kula panjenengan. Nek kula sampean saiki wis ora gelem ngirim karo bapak mbokne sing wis mati, engko ya anak putune ki dilalahi wis ora kelingan karo sampean. Alah bapak wis modar ya wis lah, malah ora trewet ngono ya. Masyaallah niki sing rekoso. Arah saking menika monggo sepisan malih kula ngajak dateng ahli kula sedaya pupung isih do menangi sasi Rejab, muga-muga iso mulyake sasi Rejab. Sing gampang ya kuwi ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca selawat, ngokeh-okehke maca zikir, ngokeh-okehke maca tasbih. Kok dijadwal dhewe istighfare 100, selawate 100, dikire 100, tasbihe 100 niku anggere ajeg insyaallah engko sasi lak dadi akeh. Insyaallah sampean kabeh klebu golongane wong sing mulyake ngurip-urip sasi Rejab. Syukur-syukur ditambahi karo nglakoni poso ora ketung sesasi iki lek poso ming sedina. Bab kula emut setunggalipun cerita tunggal wekdal Kanjeng Nabi menika tindak dipun derekaken sahabat Sauban. Sinareng maliwat wonten ing pinggir kuburan. Niki Kanjeng Nabi kok menggok nang kuburan mlebu. Mlebu terus Kanjeng Nabi jumeneng ndonga. Sahabat Sauban teng ngingkile ngami. Sang rampung ndonga terus Kanjeng Nabi noleh, "Sauban, dalem ngerti kowe kahanane wong nang alam kubur?" Sahabat Sauban le jawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Gusti Allah lan panjenengan ingkang langkung pirsa Kanjeng Rasul. Kanjeng Nabi terus ngendika, "Tak omongi ya, kae wong ahli kubur kae masyaallah kabeh disiksa karo Gusti Allah. Kabeh disiksa. Mula banjur ingsun ndonga nyuwunake pangapura kae alhamdulillah saiki karo Gusti Allah siksane wis disuda. Ora banget-banget." Tambahane ngendikane Kanjeng Nabi, kae mbiyen jane nek gek isih do urip nek menangi sasi Rejab kuwi do gelem poso sunat ora ketung ming sedina, do gelem urip-urip sasi Rejab melek sewengi ora semau akeh poso sedina melek sewengi niate ngurip-urip sasi Rejab dheweke nang alam kubure ora bakal disiksa. Jadi secara kesimpulan wong gelem poso nang sasi Rejab poso sunat, gelem ngurip-urip sasi Rejab niki bakal dislametake saka siksa. Dadi nang kubure ora bakal disiksa dening Gusti. Mongko ana pangendikan, wong ki nek nang kubure kok ora disiksa karo Allah, iki tekon sak teruse mengko ditangeke saka kubur nang dina kiamat, iki ya ora bakal dipethuke karo siksane Allah. Tangeke saka kubur digawa nang ora masar niki sing diwerohi ming dalan swarga karo dalan neraka niku blas ora weruh. Niki merga barokahe le ngurip-urip sasi saking menika monggo kula ngajak dhateng derek kula sedaya muga-muga do iso nglakoni kanthi ati sing lega, ati sing ikhlas lan dadi amal celengan kula panjenengan sedaya sing mengko diunduh nek kula panjenengan wis ditimbali nang ngersane Gusti Allah. Allahumma aku tak ndongeng wae ya biyen aku tau dongengi wong tuwa. Ning kok jebulane dongengan ki wong tuwa ki ya ora waton muni, ora ngarang. Jebulane niku sumbere niku saka hadise Kanjeng Nabi. Dongengane ngene. Zaman rumiyin niku ana wong duwe anak lanang 3. Mandang wis rada nalar, anak sing barep niku ditareni karo bapakne nang
kowe sok gedhe kepinginmu dadi apa? Cita-citamu arek dadi apa? Anake lanang sing mbarep niku, kula cita-cita kula kepingin dadi insinyur, Pak. Wah niki bapakne niki duwe anak cita-cita dadi insinyur niku bombonge pol. Iya, nek kowe cita-citamu dadi insinyur, sekolah sing mempeng tak ragati ora-orane bapak selak. Niki sing tuwa. Adine takoni, "Nang, dalem. Kowe cita-citamu besok gede dadi apa?" Jare anak sing nomor loro, "Kula niku kok kepengin dadi dokter, Pak." "Oh iya, nek kowe kepengin dadi dokter tak ragati ora-orane bapak selak." Dadi anak loro iki diragati kabeh. Wis mandang sing loro wis mangkat, sing cilik dhewe tareni, "Nang, dalem Pak. Kowe cita-citamu arek dadi apa?" Anake lanang sing ragil niku le ngomong, "Kula ngoten cita-citanipun namung dados kiai mawon, Pak. Sing tak ngaji mawon." Bapakne niki anake duwe cita-cita dadi kiai kok gelo to. Malah le ngendika, "Nek kowe cita-citamu dadi kiai sekono mondro, aku ora nyarati arep ora ngragati." Iya. Niki nek cara sampean wong tuwa ngeten iki wong tuwa waras apa ora? Wong padha-padha anake kok dibedake ragate. Lha niki. Tapi anak ingkang nomor 13 senajan ora diragati ora piye-piye. Wah, akhirnya terus tenan. Telu mangkat kabeh. Sing kepengin dadi insinyur ya sekolah mempeng, sing dadi dokter sekolah mempeng, sing arep kepengin dadi kiai ya nang pondok ora sangoni ora tau bali. Mandang wis tekan akhiring cerita. Anak sing cita-citane dadi insinyur wis dadi insinyur, wis bisa nyambut gawe. Anak sing cita-citane dadi dokter wis dadi dokter, wis bisa nyambut gawe. Bocah loro niku bali omong karo bapakne, "Pak, napa kula sakniki sampun keturutan cita-cita kula dadi insinyur pun saged lan pun nyambut damel, pun saged pados duit. Adik kula nggih ngoten sing kepengin dadi dokter pun dadi dokter, lan niki iso nyambut gawe iso golek duit. Niki kula kalih adik kula wangsul niki namung badhe matur kalian bapak priye. Gandeng kula menika dados ngeten menika nggih lumantar ingkang nyarati ingkang ngragati bapak. Saniki kula kalih adik kula badhe kepengin males budi matur kalih bapak. Bapak ni badhe ngersakaken napa kantun ngendika. Wah, bapakne bombong banget. Ini yang bapaknya kan umpamanya senengane yang bangsa seneng-seneng. Lekondo, aku ora kepengin apa-apa nang, ming arep kepengin aku ke arep weruh Ancol. Wah, ngertos Ancol sampean. Jakarta iki lho yu, wis tau rono. Tilahi yu nang kono apik banget. Iki anake lanang. Akhirnya nek bapak namung niku cita-citanipun, insyaallah Pak tak ragati mangke tak sewake montor sing apik. Wes tenan, akhirnya melancong numpak montor seduan anyar mubeng-mubeng tuan Ancol barang selampung bali bengi omong-omong meneh. Terus pundi Pak sampun marem panjenengan anggenipun nindaki dhateng mriko-mriko. Wis majeng enjang kepengin badhe tindak pundi malih monggo kantun ngendika. Sesuk nang kebon binatang Jogja enten napa ndelok kethek. Turuti. Kendaraane ganti ora mobil. 12 numpak sepur. Wes tekan kebon binatang delok apa-apa kewan sing werna-werna marem bali.
Tekan ngomah bengi omong-omong meneh. Ngenjang badhe ngersakaken tindak pundi, Pak? Bapak kantun ngendika wong niki kula kepengin badhe males kalian Bapak. Sesuk nang Tawang Mangu. Enten apa ndelok banyu anjlok. Oh nggih, wis. 12. Wis numpak apa-apa wis kabeh, ngandang wis bali. Ditareni meneh. Ngenjang badhe tindak pundi, Pak? Aku ki saiki nek dolan-dolan kok wis tutup. Ming garek siji nang aku sing urung kepengin kuwi. Menapa? Aku kok kepengin arep ndelok nang Kraton Solo cara kene. Nek kowe gelem ngeterke, gelem ngragati utawa oh nggih, Pak, monggo. Wah tenan diterke nang Kraton Solo. Tekan Solo ki mung arep apa? Mung arep kepengin weruh kretane ratu karo agemane ratu. Bareng tekan kono weruh agemane ratu, klambine ratu, weruh kreta kencanane ratu karo anake lanang kono yo nang Bali. Aku wis marem wis weruh klambine ratu, wis weruh kreta kencanane ratu. Ming aku ndek penjaluk karo kowe nang dos pundi, Pak? Gandeng aku numpak montor ya wis, numpak sepur wis, numpak apa-apa wis, sing gurung ki garek numpak kereta kencana. Mbok aku usahakno piye aku ki bisane numpak kereta kencana lan aku ki golekno pakaian, gawekno pakaian sing kembar banget karo pakaiane ratu. Anake lanang. Insyaallah Pak sanggup kula badhe ikhtiar. Akhire tenan ndandake kereta kencana niku ora sithik ra gatil niku. Wong rodane ya dikai emas barang kok. Mandang wis dadi tukok kejuaraan pancal sing apik. Klambine diandake sing apik. Wis dadi kabeh. Lajeng bapane ngendika, "Njo nang saiki kretane tumpaki, klambine tak nggone kowe melu tak padake karo kereta kencanane Ratu Solo, klambine tak padake karo klambine Ratu Solo." Tenan tekan mang apa nanggone kraton niku numpak kereta niku. Mandang tekan ngarep lawang kraton, kabeh tentara kraton ku hormat nek ndarani kuwi ratune. Ah ya bingung iki. Soale keretane persis, pakaiane ya persis. Lah ora patek namarke raine. Wah, tentara kraton hormat kabeh. Bareng rampung hormat kok ora medun-medun. Ana salah sijine tentara kraton sing nilai nang kamare ratu. Jebulene ratu nang dalem. Ora tindak. Tilai nggone garasine cara kene, keretane ya nang dalem. Wah, iki langsung. Iki berarti ratu palsu. Ditahan, keretane dirampas. Diaturke karo ratu. Ratu menika wonten rakyat panjenengan ingkang ngembo-embo panjenengan. Ima kretanipun, ima pakaianipun menika persis kalian kagungan panjenengan. Mila monggo kula aturaken panjenengan anggenipun badhe maringi pidana dhateng tiyang ingkang ngembo-embo ratu menika kados pundi. Akhire diadepi ratu takon, "Bener kowe gawe kereta sing kembar keretane aku?" "Nggih." "Gawe pakaian ya kembar pakaian aku?" "Nggih." "Berarti kowe arep kepengin gengser keratone aku." Krana ngono iki kowe iki nyalai aturan negara, nyalai aturan keraton, kowe bakal tak wehi pidana. Pun pidana napa ratu? Pidana hukum pati. Tobat iki. Sar-saran. Terus akhirnya ngenyang upami kula mboten dipun pidana hukum pati menika menapa syaratipun ratu? Nek kowe ora gelem tak pidana hukum pati ana syarat. Menapa syarat? Anggere kowe iso goleke conto gawa rene 3 werna digawa rene, kuwi kowe tak bebaske ora sida tak pateni. Wis kono saiki tak inah wektu 3 dina kowe mulih
bali mlaku wong kretane dirampas karo anake do mlaku tangklak lah niki lak takon contoh tigang perkawis ingkang kedah pun adepaken ratu menika sinten ratu kowe sesuk Senin tekan kene nggawa contoh telu siji golekno wong sing rekoso donyane tapi mulya akhirate kasarane nang donya rekoso ning nang akhirat mlebu swarga siji nomor loro golekno contoh wong sing kepenak seneng donyane ning rekoso akhirate sing nomor telu golekno contoh wong sing kepenak donyane kepenak akhirate wis kono mulai saiki tak wae wektu 3 dina sok Senin rene kudu wis nggawa wah tekan ngomah karo anake rembugan sing loro priye nang iki terus anake wong cah sekolahan lah buka buku nang gone buku matematika ya ora ana kok goleke ngono iki nang gone buku sejarah ora ana akhirnya anak loro angkat tangan kabeh kula mboten saged Pak madosaken contoh ingkang pur kersakaken ratu saking pemanggih kula krana niki nyangkut urusan akhirat niki ingkang saged niku adi kula ingkang wonten pondok ngono nang nggih bapakne terus delek-delek piye ya wis ora tak ragati ndak ya gelem tak akhire ya wis kono adimu paranono omong ngono wong jenengane bocah pondok senajan ora ragati wong ditimbali wong tuane ya tetep manut iki ngene Dik priye Mas bapak kena perkara ngene iki kon goleke contoh terung perkara sok Senin ngadep ratu iki aku karo kamasmu iki wis golek contoh ora iso iki tak pasrahke kowe saiki kowe sing kon tak kon goleke contoh telung perkara kuwi ini saiki kowe bali ben ketemu bapak oh iya langsung tekan ngomah ngadep bapakne wonten dawuh napa Pak iki ngene nang bapak kena perkara arep dukung pati nek ora iso goleke contoh telung werna napa Pak siji kon goleke contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat nomor loro kon goleke wong sing kepenak donyane seneng donyane ning rekoso akhirate sing nomor telu kon goleke contoh wong sing kepenak donya kepenak akhirat meneng delep-delep niku niki anggenipun sowan ratu benjang napa Pak sok Senin oh nggih insyaallah Pak kula mangke tak istikharah tak nyuwun prisa karo Gusti Allah tenan bengi mujahadah mantang esuk wis oleh apa jenenge oleh isyarat saka Gusti Allah cara oleh impen terus ngendika karo bapake Pak monggo benjang Senin menawi badhe sowan kula dherekaken mangkat anak telu melu kabeh ning ora numpak kereta wong keretane dirampas nyewa androng wis akhirnya numpak androng mlaku ketak-ketak durung adoh nang pinggir dalan ki ana kali kaya ngono kae njer nang pinggir kali ki ana wong mancing kuwi mung katokan tok klambine mblejet ora nggo klambi terus nggodoki pancing ndodok ditamatke karo anake lanang sing wong pondok kuwi kok senajan mancing wujude mancing ning kok lesane iki ora leren le zikir dadi karo mancing ki la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah terus akhire bocah niki wong kondo mandek apa kae wong mancing kae gawa wong arep sowan ratu kok gawa wong mancing barang wis pokoke gawa kae engko sing marake dadi slamete bapake ya kae apa iya wis to kowe manut aku wong kowe do kon golek contoh ra iso kok akhire terus cedhaki Kang dalem sampean kuwi nek mancing ngene iki sedina olehe cok bejaji pira wah nggih dinten niku paling kathah 2.500 to Mas
Saiki aku tak matur, sampean tak paringi duit 10.000, lek mancing leren sampean nderek aku yo. Teng pundi tak jak sowan ratu. Mboten wantun Mas, ora apa-apa, ora dikapak-kapake ketanggungane aku. Wis ayo mangkat. Oh nggih, melu. Widit 10.000. Mangkat klek-klek rada ngon wis arep mlebu kota. Ngon perapatan ana abang ijo to, Cokan. Ana nggon ngisor abang ijo kok ana wong wedok ayune pol. Walah. Mongko nggo kathok cekak. Masyaallah. Rambine iki you can see. Ngerti you can see kowe you? Bahasa Inggris you can see kuwi. Cara Jawane you kamu can dapat si melihat kekelek. Jadi rambine iso. Ya. Wah, akhirnya kok sing anake sing ragil ki kondo, Kang mandeg. Oh. Cewek ke gowo, bus kok. Gowo cak ora, iki urusane aku. Sampean mongkon golek contoh ra iso kae senajan cewek kaya ngono kae engko sing dadi lantaran slameti bapak kae. Apa ya heeh. Kae sapa to wis ora ngerti wong aku ya ora kenal kok. Terus dicedhaki, Mbak. Dalem sampean nang kene iki napa? Nggih, anu dasar. Lha sampean iki dasar apa? Iki badhe dodolan. Dodolan apa nggih alit-alitan niku. Wah. Yo saiki sampean melu aku. Sampean nek nyambut gawe kene kesuwengi cok oleh pira nggih. Kadang-kadang nggih paling mboten pikantuk sedasa yuta muni ngono nggih. Ya wis saiki tak bayarnya 15 juta. Sampean melu aku. Oh nggih. Teng pundi niki Mas? Sowan ratu. Wah, mboten wantun mangke kula ora apa-apa, iki urusane aku. Semel aku yo. Dijak niki cewek niki. 12. Tekan nggon ngarepe ratu, tekan nggon nglawangan kraton. Medun saka andong, anak mbarep karo anak sing nomor 2, insinyure karo doktere kuwi kandha karo bapakne, Pak. Kula namung dumugi mriki anggenipun nderekaken bapak ngadhep sang ratu. Nyemanggaaken, kula pun peksa mboten wantun ngono. Kula namung dumugi mriki. Adine sing ragil krungu. Bapak mboten sah kuwatir. Kakang kula ingkang kalih mboten wantun mlebet, kula ingkang wantun ndampingi bapak. Ngantos ngadhep sang ratu, mangke nek didangu bapak mboten saged jawab, kula ingkang jawab menawi kepareng. Kuwi anak ora ragadi kok malah iso meja. Masa niki sing wong mancing karo ceweke nang njaba. Mlebu ngadep ratu, didang. Priye Pak, wis siap? Contoh 3 perkara sing tak jaluk. Nuwun sewu sang ratu. Kepareng kula matur. Pendangonan menika menawi kula jawab piyambak kula mboten kuwasa ratu. Menawi menika jawabanipun mangke kula limpahaken anak kula ragil ingkang atur jawaban dhateng pendangonan sang ratu kados pundi. Ya kena. Endi anakmu menika? Sapa? Jono. Ya teko gampange jeneng kuwi kok. Iki ngene nang, inggih sang ratu. Bapakmu iki lak melanggar aturan kraton sebab ngembo-embo ratu, ngembari kereta-keretane ratu, ngembari pakaian-pakaiane ratu. Iki nyalahi aturan. Mula bapakmu kena pidana dihukum pati. Isane ora dihukum pati, bapakmu ngenyang, tak wae kemurahan. Anggere iso goleke contoh 3 perkara dadepke aku, bapakmu tak bebaske, ora tak pateni, ora tak pidana. Ngaten sang ratu. Menapa contoh 3 perkawis? Bapakmu sing nomor 1 takon goleke contoh wong sing rekoso donyane kepenak akhirate. Wis siap apa durung? Insyaallah siap ratu. Sekedap kula pendhete wong mancing Kang jo mlebu timbali ratu. Wah, mboten wantun, ora apa-apa, Jo. Tak tuntun yo. Mun ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Oh nggih. Mlebu. Jagong.
Menika Sang Ratu contonipun tiyang kang rekoso donya kepenak akhirat. Kuwi sapa? Menika tiyang melarat mboten gadah napa-napa, penggaweane namung mancing, olahe ya mung sedina paling akeh karo 10.000, namung piyambakipun senajan melarat ngibadahe zikire maring Allah ora pedhot. Niki contone wong sing rekoso donyane nanging benjang teng akhirat karo Allah dipapake nang swarga. Ngono kok ratune mantuk-mantuk to. Oh iya. Ya, kowe le goleke contoh siji bener nang tak tampa. Tak benerke kowe lek gawe contoh. Ya. Sing nomor 2 saiki nang inggih. Bapakmu takon gawa contoh wong sing apa kepenak donya rekoso akhirat. Insyaallah sampun siap Ratu. Metu cewek iki mau diundang. Mbak, come here. Wah. Apa to come here iki? Yo mlebu. Timbali Ratu. Ora apa-apa wis mlebu. Jagong menika Sang Ratu contonipun tiyang ingkang kepenak donya, seneng donya tapi rekoso akhirat. Sapa? Nika bakul alit-alitan. Walah, peturunane kasur kandele 5 meter. Tunggangane motor sedan, lanangane solan salin. Mongko nyambut gawe sewengi hasilnya paling ora 15 juta. Menika contone yang kang kepenak donya rekoso akhirat. Niki senajan kaya ngoten benjang teng akhirat disate niku. Mudeng ya Kang ya. Aja to ngomongke. Akhire ratune iki mantuk-mantuk. Kok pinter temen santri kok ki ya. Ya, karek kurang siji. Kapan siji iki contone bener bapakmu bebas ora sido tak hukum. Inggih. Sing nomor 3. Bapakmu takon golek contoh wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Wis gawa apa urung? Wah, nyuwun sewu Ratu sekedap menika radi angel. Kula nyuwun wekdal tak nindakaken salat hajat rumiyin. Nyuwun kolah kalian nyuwun papan kagem salat hajat. Oh iya, kono kae kolahe. Kowe salat nang dhuwur kono. Akhire bar salat niku ya jane menggawe ilo-ilo. Wis manteng wis wiridan bareng medun. Priye? Insyaallah ampun bekto. Endi tiyang ingkang kepenak donya, kepenak akhirat inggih panjenengan Sang Ratu. Awet panjenengan nang donya dadi ratu, gong binatara, welas asih karo rakyat ibadahe mempeng, nang donya kajen diregani wong sak negara, ning benjang teng akhirat sampean dileboki swarga. Niki contone wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Panjenengan ratune bungah banget. Pinter banget. Terus bapakne takoni, "Iki mondok nandi, Pak?" "Tenggarjo." "Oleh utawa ora oleh?" "Inggih." "Anakmu lanang jono arek tak pek mantu." Wah, masyaallah. Yoi, bejane iki wong dadi santri, dipek mantu ratu, bapakne ora dukum. Niku lek ndongeng simbah. Mandang kula wis rada gedhe tuwa. Kula niku ngaji kitab namine Riyadhus Shalihin. Kok jebulane hadise Kanjeng Nabi kok ndhawuhake ngene. Yatba'ul mayyita salasun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Wong iku nek mati sing calon ngiringake maring wong mau 3. Apa? 1 bondo, 2 keluarga, 3 ngamal. Ning sing 2 iki balik apa? Bondo karo keluarga balik, ora melu mendem. Leres? Kula sampean sok nek mati anak putune do melu ngiringke ta ya. Niki lak tekan lawangan kubur. Apa melu mendem? Ora balik. Lurup ya go bali, ya ora Kang. Kendane ya go bali. Bondo niku. Sing terus apa amal. Jadi anak ragil niki
rupane amal bagus. Amal bagus ki ora patek do dilakoni. Rupane apa jamaah ki rada abot ora Kang? Salat tahajud. Padahal kuwi anak ragil. Ya kuwi ora do apa ditresnani ning malah ana perkara sing tanggung jawab mbelani niku niki rupane amal soleh. Dadi amal soleh niku nalika kula sampean urip lek nglakoni do rasa-rasen. Ameng pendas minggu sepisan kon ngaji ngono ya ora. Iya apa ora? Nek ndelok TV. Pendak lebar maghrib nganti jam 1 ora bosen. Leres. Lha iki niku contone anak ragil. Ora patek do disenengi ning jebulane mengkono ngersane Allah iki sing bakal nyelametake niku rupane amal soleh. Contone dicontohke anak ragil. Mulane monggo awake dhewe bareng-bareng pupung isih do diparingi urip, muga-muga bisa nindakake amal-amal sing bakal digawa kula panjenengan mangke nang ngersane Gusti Allah. Sing amal mau bisa dadi lantaran slametipun kula panjenengan ana ing ngersane Gusti Allah. Ya rupane jenenge amal soleh ki amal kebagusan. Lek nglakoni nggih sak niki apa to? Ayo ngaji kok ngene iki. Termasuk niki amal soleh. Ngaji ngene iki lho yu. Monggo jan sampean ki ora urun apa-apa. Ayo to. Men tekan jagong kaya ngono wae nyambi ngantuk. Wis kok kena gesangu nang kono ndarani apa? Ngono kon mangkat kok ya ora gelem. Kok nek mati getun lho Kang. Niki termasuk amal soleh niki sing badhe kula panjenengan beto. Anjir apa meneh? Ha salat jamaah niku nggih panggih bakal kabekto. Ha apa meneh? Sedekah. Ora ketung ming cakar pitik. Ha wong pancen jenengane apa mie ayam ceker. Niku kapan senajan merupane cakar ning mong kula sampean iki lek sedekah ki ikhlas banget. Anake putune njaluk iwak tukoke ceker, wah senenge pol atine sampean ikhlas. Kuwi dadi ganjaran nang kono lho. Mulane monggo awake dhewe sing bangsa amal-amal kaya ngene iki do ditlateni sak derajat sak pangkate sebab niki mengko sing bakal ndampingi kula sampean nganti ngadep sowan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Ane anak barep ki contone apa? Bondo donya. Walah bondo donya ku nek golek wis ora ngerti awan, ora ngerti les napa mboten. Nek sampean dong duwe karep kae wes ndas ke sikil gendras lek arep ngacap bisane oleh duit kena dituku TV ngono ya nganti lali ora iki oke iki niki anak barep niku mau contone bondo donya niku walah diragati nemen-nemen mandang tekan ngersane Allah ora jedul niki bondo. Hasil nama anak nomor loro iki contohnya anak kula sampean dhewe niku. Lah anak kula sampean niku nek mangke dimindake mboten sae kalian kula sampean nang kono ya malah ngrekasake kok. Kita contohnya anak kula panjenengan. Mula monggo awake dhewe pupung isih diparingi umur karo Gusti Allah. Urip nang alam donya iki ditanjakake kanggo nggayuh keselamatan kamulyan ana ing akhirat. Rupane wektu urip niki monggo awake dhewe sak derajat sak pangkat ling ibadah do ditlateni. Iman iku salat jamaah, iman iku ngrungokke ngaji senajan ora mudeng luweh ning pokoke kula sampean nek mangsane ngaji ki atine niat ingsun mangkat ngaji. Perkara pinter atau ora iki urusane Gusti Allah fa inna hudallah. Niki kula panjenengan upamane ngaji niki niate panjenengan niat ngaji senajan ora pinter tapi karo Allah tetep panjenengan digolongke golongane wong sing untung akhirat. Paham mboten? Lah niki kula ngajak dateng ahli kula sedaya monggo pupung isih ana kesempatan.
Wong kula sampean iki upamane jek urip ning kok karo Gusti Allah digadhohi stroke ngono ae ora iso rene kok. Terus napa mboten? Isih urip ning jajal karo Gusti Allah gadhohi stroke. Mesti kok gletak wae iso rene. Ora iso. Jamaah ora iso nguyuh wae ditah. Madang didulang. Nek wis kaya ngono kuwi mung garek nelangsane nggih napa mboten? Kepengin arek ngaji nyatane wis ora kuat. Kepengin arek jamaah wis ora kuat, arek wiridan ya cangkeme wis alot, nggih napa nggih? Lah mula monggo awake dhewe pupung isih diparingi waras, sak derajat sak pangkat, kewarasan niki digunakake kanggo gayuh kenikmatan ana ing akhirat. Rupane gawe telateni le padha nindakake syukur-syukur, Pak. Awake dhewe iki wis tuwa apa urung to? Mpun. Ayo saiki tak jak bareng-bareng. Nek bengi kuwi ajar tangi bengi nindakake salat ora ketung 2 rakaat. Kula mboten perintah, mboten mengajak wong kula dhewe ya ge ajar kok, Kang. Nek bengi iki ora ketung ya mung 2 rakaat lek salat karo jagong ngono ya tak wong ajar kok. Nggih. Kula niki nggih trawes rumangsa. Aku ki nek ora ajar bal saiki, engko nek modar sak mangsa-mangsa, wis garek disate karo Gusti Allah. Mula niki termasuk tangi bengi salat dalu menika ganjaran sing agung banget kok. Gusti Allah lek nyatake nang Al-Qur'an dan pun cetha wela-wela. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Nek bengi iki do tangi, Kang. Apa salat tahajud? Wong kuwi nek iso ajeg salat tahajud ora ketung mung 2 rakaat. Niki mengko ana ing akhirat karo Gusti Allah arek dipapake nang makom mahmud. Makom mahmud niku makom sing dipuji dening Allah rupane nang swargane Gusti. Niki 5 perkara mau sing wong ahli jamaah ki sing nomor 5 arek dipapake nang swarga tanpa hisab tanpa siksa nggih to nggih. Niki kula kelingan cerita. Nalika Kanjeng Nabi menika sampun lenggah wonten Madinah. Hijrah dhateng Madinah. Tunggal wekdal wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi. Tiyange niku mripate mboten semerap. Terus sowan Kanjeng Nabi, tiyang niku namine Abdullah ibnu Ummi Maktum. Sapa, Pak? Kae sing wong wedok kae ngalam Maktum lak kelingan bojone. Bojone jenenge Maktum ya. Ya terus niku Abdullah ibnu Ummi Maktum niku mboten semerap mripate. Niku sowan Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene dul nggih. Ana apa badhe matur Kanjeng Nabi priye? Panjenengan dawuhaken wong niku senajan salat nek ora tau jamaah panjenengan dawuh badhe dipun paringi siksa 12 werna. Dadi senajan salat niku ora tau jamaah niku karo Allah arep paringi siksa 12 werna lho, Kang. Bener. Panjen bener. Dadi 12 werna niku dipapanke nang 4 panggonan. Sing 3 werna siksa diparingke nalika uripe nang alam donya. Wong ki nek arep ora tau jamaah, siksa sing pertama nang alam donya dilalah rezekine ora barokah. Ping pindhone raine ora ana nure. Niki wong sing ora tau jamaah niku. Sing 3 werna siksa meneh diparingke nalika ketekanan sekarat pati. Nalika arep mati niku diparingi angel metune nyawa saka raga. Sing 3 werna meneh diparingke nalika wis mapan manggon nang alam kubure. Wong sing ora tau jamaah arep piye-piye nang kubure tetep peteng. Ndak iya teruske. Ya.
Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Sing telung werna siksa mengko diparingke nang dina kiamat. Sahabat Abdullah matur ngaten menika. Bener Abdullah bener. Semantena Kanjeng Rasul kepareng kula matur, priye kagem pribadi kula. Mbok inggih panjenengan paringi kemurahan mboten jamaah Kanjeng Nabi. Dadi pamit karo Kanjeng Nabi arek ora jamaah. Didangu karo Kanjeng Nabi, alasanmu apa dul kok arek ora jamaah? Alasan kula tigang werni Kanjeng Nabi apa? Setunggal mripat kula kalihne wuta sedaya. Nomor kalih mboten wonten sing cok nuntun. Awit kula menawa ora anak ora bojo. Nomor 3 pun griya kula menawa tebih kalian masjid Kanjeng Nabi. Alasane telu niki. Wuta ora ana sing nuntun, omahe adoh karo Kanjeng Nabi mantuk-mantuk. Ya nek ngono kanggo pribadimu kena dul ora jamaah. Niki matur nuwun sangat Kanjeng Nabi atas kemirahan panjenengan sangat matur nuwun. Gandeng pun jam 12 kurang 10 menit. Badhe nyuwun pamit. Oh iya. Medal tekan Nglawang didangu karo Kanjeng Nabi. Dalem mandhek sik. Inggih tak takon aku. Kowe lek kedongan nggogo neng omahmu kono. Terus kok masjid kene iki dikumandangke adzan, kowe krungu apa ora swara adzan sing dikumandangke saka masjid saka omahmu kono? Mireng Kanjeng Nabi. Krungu, mireng. Tak jabut ora sida tak murai. Kudu jamaah ora peduli picek ora peduli ana sing nuntun. Pokoke krana kowe nang omah krungu adzan saka masjid kudu jamaah. Ora jamaah sambreng gelap kowe. Walah masyaallah. Sahabat Abdullah menika anggenipun prihatos sanget kepriye to dia. Akhiripun saka daleme sahabat Abdullah niki dipasang tambang lawange niku. Ditarik dulur tekan lawangan Masjid Nabawi. Mboten tebih namung 6000 meter kok. Pirang kilo niku, Kang? 6 kilo niku. 6000 meter dipasang tambang. Niku angger krungu adzan terus rambatan jamaah niku. Mergo ora ana sing nuntun wuta adoh omahe karo masjid. Niku lek ngreksa jamaah. Senajan adoh 6 kilo wong sing adzan sahabat Bilal. Sahabat Bilal niku nek adzan tanpa pengeras suara niku upamane nang masjid kene iki iso dirumus kok wetan-wetan masjid kono 8 kilo, saka kene ngulon 8 kilo, ngalor 8 kilo, ngidul 8 kilo. Dadi suarane sahabat Bilal iki iso dirungu saka 16 km persegi tanpa pengeras niku jajal. Mula nggone omahe Abdullah 6 kilo saka masjid ya tetep krungu ya. Wah niki masyaallah. Sahabat Abdullah akhiripun lek ngreksa jamaah niku direwangi pasang tambang saka lawang daleme tekan lawang Masjid Nabawi. Kuwi ora tau pedhot le jamaah. Nah kula sampean saiki monggo awake dhewe iki do dipetani omahe kula sampean iki lek karo masjid ana apa ora adohe 6 kilo. Ngono lho ya. Upamane karo masjid kok ana 6 kilo, saiki aku tak takon omahe sampean nek karo langgare ana pirang kilo. Nek ado nang masjid ya cedhak langgar, ayo nang langgar ngono padha wae kok. Aja cok seneng salat dhewean. Bab panjenengan Kanjeng Nabi sanget-sanget nganjuraken wontenipun salat berjamaah. Mergane apa to salat dianjurke Kanjeng Nabi kon jamaah niku? Sebab salat niku penggawe sing abot tur angel. Salat niku penggawe abot tur niki kan dawuh Allah. Allah cetha-cetha nang Al-Qur'an ling ngendika wasta'inu bis sabri was shalah
fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha nyuwuna pitulungan marang Allah supaya bisa sabar tabah oleh nindakake salat. Mergo salat niku penggawe sing abot. Illa 'alal khashi'in, kejaba sing ora krasa abot niku wong-wong sing pancen atine wis khusuk marang Gusti. Nek kados kula barang niki salat iki jeh abot kok. Wong nyatane lho kula lho niki. Nek dong bengi iki lek meleh nganti jam 2 apa jam 3 ngono, terus turu tangi suban ya meso aras-arasen. Leres mboten? Niki mila abot. Kanjeng Nabi ndawuhaken, krana salat ki penggawe abot tur angel, mula salatmu tindakno kanthi berjamaah. Angele pripun? Wah, salat niku lek angel ki lek iso temerap atine kuwi. Wong kadang-kadang wis ditata wis mapan ngono ku anggere semene Allahu Akbar ngono ku atine bubar kok. Lalu napa mboten? Sing mau ora dieling-elingi nggih nggih. Sing mau golek ora ketemu ki dilare mandang salat kaya jedul. Niki angele teng mriku niki. Mula Kanjeng Nabi sanget-sanget nganjuraken salat direksa kanthi berjamaah. Salat niku nek ditindakake kanthi berjamaah, Kanjeng Nabi dawuh, mbah kusuk, mbah ora kusuk, mbah fasih, mbah ora fasih, karo Allah tetep salate mau diregani 17 derajat. Diparingi ganjaran 17 niku ora khusuk wis to. Lah kula kemot setunggalipun pangendikan panjenenganipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad niku ngendikaken endi-endi papan, mbah kuwi masjid, mbah kuwi musala, nang papan kono ditindakake salat fardu kanthi berjamaah. Upamane tak contohke nang masjid kene pas ditindakake salat berjamaah wong Selasa semat zuhur. Nggih nggih. Niki nalika salat zuhur ditindakake berjamaah teng masjid mriki, Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam kae kawulaku agi padha nindakake salat zuhur berjamaah nang masjid geger lebar Selasan tilek ana menapanipun Gusti imam sak makmume kae tilek ana atine kusuk ora. Malaikat terus medhun nilai atine imam, atine makmum langsung latar barang ketileki kabeh. Rampung malaikat matur, Gusti sampun kula tuweni atinipun imam sak makmume pun sedaya, alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk. Imame barang ki ra kusuk jajal. Ngono nggih, ono imame kaji solihun. Ah, Masya Allah. Wis dijawab ini Gusti Allah kok ora duka to. Mudhun maneh malaikat, mudhun maneh tileki menapanipun Gusti. Wacan-wacane imam makmum kabeh dirungokno, fasih apa ora. Malaikat ngrungokke kabeh dirungokno. Rampung matur Gusti, waosanipun ugi mboten wonten ingkang fasih. Ngono nggih, sebabe ompong sedaya nika. Wong ompong nek kon fasih ya ora iso ta ya Kang ya. Wis dijawab ngene iki Allah mboten duka. Mudhun maneh malaikat, mudhun maneh. Menapanipun Gusti, lari ane makmum kae lempeng pora, rapet pora. Malaikat medhun meneh nilai lari ane. Matur Gusti, lari ane nggih mboten lempeng, nggih mboten rapet. Akhiripun Allah le ngendika, malaikat dalem
senajan ora khusuk atine, senajan ora fasih wacan-wacane, senajan ora rapet ora lempeng lariane makmum, nanging kawulaku oleh nindakake ibadah salat fardu ditindakake kanthi berjamaah. Ingsun Allah ora arep ngilang-ilang kangelan lan rekasane kawulaku. Iki ngendikane Allah. Mula ora berduli ora khusuk, ora berduli ora paseh, ora berduli ora rapet, ora lempeng lariane, tulisen ganjarane. Pinten Gusti? 17 derajat. Menika sinten? Makmum. Wah, masyaallah. Ora khusuk makmum oleh 17 lho, Kang. Wes sampun, meneh. Pinten Gusti? 17 derajat. Menika sinten Gusti? Imam. Kula niku mandang krungu pengendikan ngono kuwi ya rada gelo lho, Kang. Makmum 17 kok imam kok ya 17. Wah. Mongko nek rekasane tetep rekoso imame lho, Kang. Nggih napa mboten? Wong imam ki nek munggah gegasin dunek-uneke jikare makmume. Ana salate lek munggah kasep ya diawasi kepel subuhe lho, Kang. Wah, 4:30 pentonge diadane pujian 5:30 kok imame gek munggah. Jadi kadang-kadang ngoten. Ning krana apa? Kabeh niku niate berjamaah. Mula imam karo makmum karo Gusti Allah diparingi ganjaran sing padha rupane 17 niki. Dadi nek kula sampean iki wis ngerti fadilah jamaah kok ora gelem nglakoni engko mesti bakal getun. Mongko getune wong wis mati niku ora ana rampunge niku. Ora ana rampunge. Nek getune wong urip ngono wis mati rampung. Nek getune wong wis mati niku ora ana rampunge tekan dina kiamat. Mula saking menika muga-muga kula panjenengan sedaya leda diparingi pitulungan karo Gusti Allah do bisa nindakake ngaji ima Senin, ima Selasa, ima Rebo, ima dina apa wae. Muga-muga kula panjenengan do ngaji diparing ana hasil ilmu ingkang manfaat. Ilmu manfaat niku ilmu sing bisa ndadekake slamete awak kula panjenengan dunyane nganti tekan akhirate. Antawisipun sing paling gampang nggon bab ibadah salat niki arep kepengin salat kula panjenengan diterima nang ngarsane Allah, monggo ditindakake berjamaah. Upamane sampeyan arep jamaah nang masjid kok wis keri, ayo nang omah karo bojone karo anake ya kena. Nggih ta nggih? Nek masjid lalu langgarke jamaah aja ngedeke dhewe nang omah. Paham mboten? Sing utama jamaah ya nang masjid. Ini paling utamane salat berjamaah wonten masjid. Bab ngendikanipun Kanjeng Nabi, al masjidu baitu kulli taqiyin. Masjid kuwi omahe wong-wong sing padha takwa maring Gusti Allah. Lan Gusti Allah piyambak anggenipun dawuh wonten ing Al-Qur'an sampun cekto. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah. Anging pestine sing kewajiban makmurke masjid, ngramehke masjid kanggo ibadah ya wong-wong sing padha iman maring Gusti, wong-wong sing padha jumenengake salat. Lah nek saniki kula sampean wong iman, wong ahli salat, ning lek salat ora do gelem nang masjid, upama masjid sampean ditembung karo wong liya disileh oleh ora? Kang masjid tak silehe harga apa? Wong ora dinggoni karo sampean tak silehe ge jantilan. Kira-kira angsal napa den? Ya mesti ora oleh lah ya. Lah mula monggo ngendikane Allah niki angin pestine sing kewajiban makmur ke masjid
ya wong-wong sing padha iman maring Allah lan wong-wong sing padha jumenengake salat. Senajan iman ora tau salat ya ora iso arep makmurke masjid. Ana apa ora, Kang? Wong iman yang ora salat ana apa ora? Ya ngandel karo Gusti Allah, ya cok maca syahadat ning ora tau salat. Niku ya ana kaya ngoten niku. Ane ya mbah seurusane akhirat aku ora ngerti niku. Arep kepriye ya kersane Allah. Lah kula sampeyan iki monggo sing didhawuhi Kanjeng Nabi, nek kula panjenengan iki wong iman, wong ahli salat, monggo masjid bareng-bareng dimakmurake kanggo nindakake salat berjamaah. Nek wis lebar salat wiridan sak derajat sak pangkat. Awit wiridan dzikir lebar salat iku sing dawuh uga Gusti Allah. Fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung olehmu padha salat, mongko padha zikira maring Gusti Allah. Dadi zikir ki ana kalane maca istighfar, niku ya klebu zikir. Ana kalane maca tasbih, niku ya klebu zikir. Ana kalane maca Quran, niku ya klebu zikir. Maca selawat ya klebu zikir. Dadi zikir niku isine werna-werna. Ora la ilaha illallah tok niku mboten. La ilaha illallah ya klebu zikir, istighfar ya klebu zikir. Dadi zikir niku isine werni-werni. Mula Allah dawuh, nek kowe kabeh wis rampung olehmu padha salat, aja padha lali padha zikira marang Gusti Allah. Muga-muga awake dhewe diparingana pitulungane Gusti Allah, sak derajat sak pangkat awake dhewe iki do bisa nderek apa sing didhawuhke Allah lan sing didhawuhke Kanjeng Nabi. Ben kabeh tekan akhire mengko kabeh do diparingi slamet awit donyane nganti tumeka akhirate. Allahumma